hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita ambil saat hening sejenak. Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Seolah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar? Ia datang dengan kekuatan tangannya. Bahagia seorang yang menanti Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Mari kita menyanyikan untuk menyiapkan diri menyambut sabda Tuhan. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi.
Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita dari kitab Mazmur pasal 78 ayat 70 sampai 72. Dipilihnya Daud hambanya, diambilnya dia dari antara kandang-kandang kambing domba. Dari tempat domba-domba yang menyusul didatangkannya dia untuk menggembalakan Yakub umatnya dan Israel miliknya sendiri. Ia menggembalakan mereka dengan ketulusan hatinya dan menuntun mereka dengan kecakapan tangannya. Dialah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Hosiana. Daud Gembala menjadi tema renungan kita saat ini. Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, pekerjaan pertama Daud ialah menggembalakan kambing domba. Ia sendiri mengaku bahwa pelajaran-pelajaran rohani didapatnya sementara membela kawanan kambing domba yang digembalakannya. Allah di kemudian hari mengingatkan Daud bahwa memang secara harafiah ia diambilnya dari antara kandang-kandang kambing domba untuk menerima pengurapan dari Samuel. Ia bahkan lebih dari satu kali terpaksa melakukan pekerjaan itu kembali sebelum ia benar-benar diangkat menjadi raja. Ketika Nabi Nathan ingin menyikapkan betapa parah dosa yang telah dilakukan Daud, ia membuat perumpamaan tentang anak domba betina yang kecil. Siasat Nathan berhasil, sebab dalam hatinya Daud masih tetap gembala. Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, permohonan Daud kepada Allah untuk menaruh belas kasihan kepada Israel didasarkan pada alasan bahwa mereka seperti domba-domba yang tidak melakukan kejahatan. Kalau kita baca di 1 Tawarikh pasal 21 ayat 17. Tampaknya hati seperti seorang gembala adalah syarat asasi jika ingin melayani Tuhan di antara sesama manusia. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai, Ibu, Bapak, Saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, semoga kita manunggalaken sedya wonten ing salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka saestu dados pangatak lan pamberek wonten lampah gesang kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan lan pangucap syukur. Kasagedna kawula estu-estu nglampahi menapa ingkang dados pitedah paduka menika. Gusti Allah Rama kasuwargan ing wekdal mirungan menika sesarengan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka kala ndedonga tumrap pulihing jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita sak kiwa tengenipun saking pandemi virus corona. Upaya-upaya serius pemerintah anggenipun ngawontenaken vaksin, anggenipun ngawontenaken obat-obatan menapa dene pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, penegakan disiplin protokol kesehatan menika dados perangan-perangan ingkang sae. Mila kawula minangka perangan masyarakat ugi saged merespon sacara positif instruksi-instruksi, anjuran-anjuran, petunjuk-petunjuk ingkang katedahaken. Murih sedayanipun saged sehat wilujeng. Mekaten ugi do Gusti kawontenaning bangsa Indonesia
ing bencana sanesipun bencana alam menapa dene bencana sosial kemanusiaan tentu dados kaprihatosan kawula sami. Ing boten namung cekap prihatos menika ugi kedah cacut taliwondo mujudaken sih tresna paring pangenteng-enteng paring pitulungan dumateng para sedherek ingkang nembe mbetahaken pitulungan menika. Saya lumantar pandonga, saya lumantar daya menapa dene dana ingkang sami kawula wujudaken. Gusti ingkang ngatak mbrek kawula sami matemah estu-estu saged mujudaken sih pitulungan menika tan benten-bentenaken. Ait kawula sami ngraosaken bilih sedherek-sedherek menika ugi setunggal bangsa Indonesia. Mekaten ugi gesanging Gereja Pasaman Paduka ing saning jagat wirunggan GKJ Salatiga Timur ing wilayah menapa dene Pepantan Nyamat anggenipun mangun gesang sesarengan membangun keintiman dengan Tuhan, kehangatan persaudaraan lan kepedulian dengan sesama. Gusti paring panganti berkah matemah saestu mawujud. Wirugan ugi para pelados paduka ing peladosan pradatan ing pasamuan, komisi, kepanitiaan, tim, pengurus wilayah menapa dene Pepantan, tenaga administrasi, pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti matemah saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah lan kebak panuwun. Gusti tansah tambah-tambah kesagetan, kawicaksanan, kepinteran, mulih saged ngayahi jejiban peparing paduka kanthi temen lan sembodo. Gesang pribadinipun menapa dene brayat para pelados paduka menika tansah paduka kanthi lan berkah. Mekaten ugi ayahan peladosan gereja ingkang maujud ing pemeliharaan lan kesaksian. Gusti tansah paring berkah panganti matemah lumantar wujud-wujud menika ateking gereja mawujud nyata. Mirugan ugi gesanging umat Pasaman Paduka ing sadengah bot repot wonten ing gesang paduka tansah cawe-cawe lan paring pitulung. Mirugan brayat-brayat Kristen ing GKJ Salatiga Timur tansah paduka paring atut rukun sih sinihan setunggal-setunggalipun matemah dados brayat ingkang harmonis, dados tepo palupi tulodo ing pundi paduka papanaken brayat-brayat Kristen menika. Mirugan anggenipun sami makarya nyambut damel Gusti berkahi matemah saestu ndatengaken kacekapan ing rejeki kangge sangu kelampeh gesang menapa dening kula entah didik bimbing para larenipun. Mirugan para lare ingkang tasih sami sinau Gusti paring kepinteran temen teliti mulih suasana kawontenan sekolah daring tetap semangat lan pranata masa depanipun kula titi wancinipun Gusti saged sami gayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha manggihaken jodoh nampi pedamelan ngrampungaken studi. Gusti paring berkah panganti matemah menapa ingkang dados idam-idamanipun Gusti ingkang paring. Murugan ugi para kasepuhan Adi Yuswa ing Kawontenan Raga ingkang winates ringkih Gusti paring kawelasan tentrem rahayu suka bingah mila tebih saking lokro lan semplah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang dirawat wonten ing dalem menapa dening rumah sakit. Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah mila enggal-enggal kaparingan puling kesalasan. Para dokter juru medis ingkang ngrawat Gusti paring kepinteran kawicaksanan matemah saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring perawatan lan obat-obatan kanthi tepat. Katresnan menapa dene kawigatosan brayat mekaten ugi pandonga kawigatosan kawula sami napa tunggil patunggilan dados pangatak pambrek para sedherek ingkang nandhang raga menika manggihaken puling kegiatan kesarasan. Murugan ugi para sedherek ingkang nembe rempu, semplah, sedih, klokro, bingung ngadepi gesang awit kawontenan jaman sakmenika. Gusti kang paring tetem rahayu suka bingah mula enggal-enggal kabar kapulihaken malih. Murugan ingkang wonten permasalahan pergumulan ing sesamputan antawisipun suami istri yang sepuh, lare, mantu, maratuwa, Gusti ingkang paring berkah umure saged atut rukun sesinian malih.
Gusti paduka pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang pribadi mboko pribadi kawulaken sedayapun kawula pasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang kebak kawicaksanan lan keadilan. Sedayapun kawula suwun wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Keraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kala mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula nggih ngapunteni tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton, so wisesa tuwin kamulyan ing salami-laminipun. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita arahkan hati kehidupan kita untuk menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.